Wabarakatuh. Lateng poro pinisebut poro sesungguhnya satu pinatutem poro raus tuyo kak pengewang putri ingkang kehormatan saksi kekan ingkang kehormati calon pengantin ingkang berbahagia wonten ing mriki kula petugas kantor urusan agami Kecamatan Banjarsari kalian petugas saking kantor kurang Banjarsari saya perlu badhe nyekseni sang dokumentasi akan enggak wontenipun upacara akad nikah antasipun Mbak Indriyani Puspita Putri putra denipun Bapak Heru Santoso ingkang badhe kadhaw panjenenganipun Mas Gian Adi Permana putra kakung panjenenganipun Bapak Setia Budi Nusantara ingkang pidalem wonten ing Grogol Sukoharjo. Langkung rumiyin semoga kula dherekaken njaluken rasa syukur kita dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang tansah paring kenikmatan dumateng kita sedaya saéngga ing dalu punika kita sedaya saged nampal nyekseni sanjenengipun wontenipun upacara akad nikah mangke. Para rawuh sedaya kangge kelengkapan sampunipun sampun kacekapan semoga ijab kabul ing dalu punika kita bidak sarengan kanthi sarengan maos surat Al-Fatihah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinash shiratal mustaqim, shiratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, usikum wa nafsi fit taqwallah faqad fazal muttaqun. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam an-nikahu sunnati wa maraqibun sunnati fala samini. Aku lung qali hadza astaghfirullahal adzim li wa lakum wa li walidayya wa walidikum wa lisairil muslimin wal muslimat mu'minin wal mu'minat fastaghfirullah innallaha ghafurur rahim. Monggo sareng-sareng mas istighfar kaping 3 lajeng mas adat kaping 1 semoga sarana astaghfirullahal adzim astaghfirullahal adzim astaghfirullahal adzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. A'udzu billahi minas syaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Anak Mas Yan Adi Permana bin Setia Budi Nusantara. Ya, saya Yan Adi Permana bin Setia Budi Nusantara. Aku nikahkan dan jodohkan engkau dengan anak perempuanku yang bernama Indriyani Puspita Putri dengan mas kawin seperangkat alat sholat dan emas 25 gram dibayar tunai. Saya terima nikah dan jodohnya putri bapak yang bernama Indriyani Puspita Putri dengan mas kawin seperangkat alat sholat dan emas senilai 25 gram dibayar tunai. Sah. Alhamdulillah. Sah. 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 Sah.